Antara pangurbanan lan kadurjanan. Pangklimbang 5 menit dina Setuwage tanggal 12 April taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 11 ayat 45 tekan ayat 56. Sawijining peso, lading, pangot utawa apalah jenenge darbe piguna beda-beda miturut wong kang migunakake. Ing tangane wong durjana, peso bisa dadi gaman kanggo nglancarake kadurjanane, umpamane piranti kanggo ngancam utawa kanggo mateni kurbane. Nanging ana tangane juru mangsak, peso banget piguna kanggo rajang-rajang bahan mangsaan lan bumbu saengga ngasilake mangsaan-mangsaan kang enak nyampleng gawe bungah gambirane wong akeh. Waosan dina iki ngemot sawijining ukara kaya kang ndak karepake minangka peso, lading utawa pangot ing cecala. Ukara mau yaiku luwih piguna kanggomu wong siji mati kanggo kaslametane wong sak bangsa tinimbang kabeh wong sak bangsa tumpes tapis. Ing tutuke Kaipas sang Imam Agung, ukara iki nggawa akibat kang banget nggegirisi. Ukara iki dadi gunem kekancingan kang nglegalake tumindak kadurjanane wong-wong Parisi lan para ahli Taurat kang pancen wis suwe ngendhem pangigit-igit kepingin nyirnakake Gusti Yesus. Saka ukara iki wong-wong mau antuk alasan maton gumathok kanggo mbesta mulasara banget ngegirisi enggo nyedani Gusti Yesus ing kayu pamentangan. Eman becik-becike wong becik kawales nganggo kadurakan lan kadurjanan. Kejaba iku, ukara iki satemene kawetu kanggo nyelametake kalungguhan minangka Imam Agung, luwih kanggo nyelametake sesambungane antara wong-wong Saduki kalawan pamarintahan Romawi. Saka sesambungan mau wong-wong Saduki padha ngeruk bathi sacara pribadi arupa bondo saka pamarintah Romawi. Wong-wong Saduki sugih lan mapan uripe awit prakara iki. Mula menawa Gusti Yesus tumindake kasil nglumpuhake wong sak pirang-pirang iki ora kacandhek, wong Romawi mesti bakal teka ngebag Yerusalem lan kukut jagate wong-wong iki. Dene jroning pangklimbange Santo Yohanes, tembung kang padha mujudake wecan bab pangorbanan panebusan dalam Gusti Yesus kang tandhes anggon panjenengane nebus dosa manungsa. Santo Yohanes ndasarake pangklimbangi mring sabda dalam Gusti piyambak. Umpama wiji gandum ora tumiba ing lemah lan mati, dheweke tetep amung sawiji. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 12 ayat 24. Gusti Yesus nandhang sangsara lan seda ora amung seda kanggo bangsa Israel wae, ananging kanggo bangsa manungsa sak jagat. Para tresna pelem kinasih, isih akeh ing donya iki wong-wong model Imam Agung Kaipas kang kekudung paugeran lan kabecikan ngurbanake liyan kanggo ngeruk kauntungan pribadi. Ing tataran para pejabat, wong-wong mau migunakake kalungguhan sarta wewenanging ngrakit paugeran ora kanggo mujudake karaharjaning bangsa, ananging amung kanggo nglestarekake jabatan, kalungguhan sarta kanyamanane urip. Nanging akeh uga wong-wong model Gusti Yesus kang rila berkurban kanggo kabecikan wong akeh mligine sarta kalestariane alam sawegung sumrambai. Wong-wong mau rila masrahake apa wae kalebu nyawane amrih karaharjaning pepodo. Sawijining pitakonan prayoga kaajokake, panjenengan pandemen PLM kalebu paraga sing endi? Gusti Yesus piyambak nuladakake ibu ora gigrik mundur sapecao ngadepi kasangsaran amrih slamet lan uripe manungsa.
kita tinimbalan nerusake perjuangan dalam Gusti ing jaman saiki. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi runa Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka samrika sarta alami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.